Masuk Dek apa masuk Pak Eko? Masuk mana? Nek ditakoni koyo ngono semangat banget. Yen wis tresno paite kopi rasane. Yen wis tresno rasane koyo ngimpi. Senadyan kahanan kudu dilakoni. Rasane ngati yen wis tresno maju lurus prai kanan kiri. Yen wis tresno pot enteng kudu dilakoni. Ra usah menggo lan nyawang buri. Ati mantep bakal sitora. Yang suka prei kanan kiri.
pesen ning ati. Satu tumpang perikanan kirinya sudah yang sebelah sini ya.